nalika biyen-biyen tresno aku. Iya, anak Korea joget. Dinteni bae, pasan labas piye? Wah, diberkati ya labas piye lah. Labas apa nyanyi dhisik? Oh, nu sonane opik bangsa sone ruri, mulane suka jadu-adu nang nanggap. Ngene. Cicipi, ya. Ya, iklan. Diskon pokoke. Kae Liksimin. Ya, sing duwe kentong ajaib. Grupnya apa ya? Grupnya apa ya kira-kira ya? Tunggul Wulung apa ya? Iya bener. Ya, monggo. Ya, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bu MC. Ya. Iya, saya mau coba gelang kalung, monggo Mas Irin. Tinggal turu apa tenang bae. Ya. Gelang kalung sing tak tampa ngelingake jamane semono nalika biyen-biyen tresno aku nganti salawase. Apa kowe ra kelingan yen dipeni uri bebarengan ben dina yo muka rasa apa pancen liramu ra krasa apa sliramu ra ketun mung rekoso urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rezeki ana sing maringi gelang kalung dadi saksi muga sliramu ra bakal terjadi wiwit dunya nganti akhir wong bagus sing tak pikir-pikir. Ya, terima joget. Gelang kalung sing tak tampa ngelingake jabane semono nalika biyen-biyen tresno aku nganti salawase.
kok pancen sliramu ra krasa apa sliramu ra ketun mung rekoso urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rezeki ana sing maringi gelang kalung dadi saksi muga sliramu ora bakal berjani wiwit dunya nganti akhir wong bagus sing tak pikir-pikir. Terima kasih keras matur nuwun. Wis lah wis wengi iki bojone ngenteni.